kating semburat akeh sing ambisi kepingin dadi pejabat sapa sing duwe akeh iku sing kuat mula dadi pejabat kudu ngerteni nasibe rakyat panase kok kaya ngene ya wis katon bentere suryan saenane sabowine rasake panase larang odan larang pangan saben dina mung tansah angin silira karuan masapan yen awan golek yuk-yukan ora betah kawane tandur-tandur yen awan golek yuk-yukan ora betah kawane tandur-tandur keningan lewus larang go asik oh Dewi Jaya lu iki
mangan berkat sak kemaron kadung ngombe obat kuat dadakno keturun pinara ingkang sekeca mirengaken kitungan kula peranan wanita perlu peningkatan supaya cukup cukup sandang pangan omalan panggonan uga iso cukup syarat sing nomer siji mendampingi suami kabeh para kaumku kanthi rasa tresna sejati iku kewajiban sebagai sing nomer loro ngatur kelahiran ojo sampai liwat toko ukuran kudu dicocokno karo penghasilan senajan anak loro pokok cukup pendidikan mendidik putra putri sing nomer telu semangat belajar untuk terus dipacu itu sing diayahi ayo mas sekali lagi mlebu kesak sak drongan ngene meniki nek bayar sepeda dadi rewangi kene yo meneh agodo ayo kira-kira pokoke tenang alon-alon motor iki kesusu-susu sapa sing disusoni iki sudah omah enak yuk aku nek mikir nasibe Joko mari sekolah pingin oleh koyo sebab ngiling besok nek tuwa siji karo nasibe rondo kanggo duit gak tau ngersul apa rupane ayu bangkeane gowo kira suwene golek belanja siji maneh rondone yung ati kabeh duwe pikire pantet ayu ngambut kawene dodolan nek payu wong ati yang dodolan apem
meriah wajahane masyarakat Tawangsari. Wis padha lungguh dhewe-dhewe madhep nang aku kabeh. Kono sing madhep rono ya. Niki wonten kabar king kanca kula. Kabare niku mertapa wonten nggone Gunung Kidul. Krungu-krungu jare iso ngilang. Kanca kula niku jenenge Ucok, Dulur. Krungu-krungu kok iso ngilang. Kula nggih gumun. Kula nggih bingung, nggih heran. Lah umpama iso ngilang temen tak jak mlaku bareng. Nek kepethuk pemane tanggane apa nek kate gak diotil. Ya nek pepane wong lanang, celana kaos lumrah. Lah nek pepane arek wedok, apane kate gak tutupe tipi digawa. Yo sing paling pas tak elingne tak susule nang omahe. Mbok menawa gelem dielingno kena dikandhani. Aku sak derma kanca yo wajib ngelingno. Tak elingne mbok menawa. Le. Nang ndi nyesel sapa? Aku nggo kene rek. Aku nggo kene. Ono suara kok gak ono rupa ya. Lho, ya apa sih? Aku berarti aku iso ngilang Aris karo aku Aris ngilang karo aku. Aku iso ngilang Riz. Riz, aku nggo kene Le, aku nggo kene rek, Le. Le. Wis ero. Mang jare ngilang-ngilangan. Lha wong praen blodus ngono ya wis mesti ero aku praenmu. Blodus rumasamu bletokan. Ngene kok tak kandhani, Cok. Ucok. Ya apa, Dik? Aku kepethuk awakmu iku bosen, males ya. Kok iso bosen ya apa sih, Ri? Kon kepethuk aku nang gone prapatan Dawar wingi. Heeh. Gawe rai iki. Lah terus kepethuk nang gone daerah Suru gawe rai iki. Lah karepmu kepethuk nang Balong Panggang nang gone kene yo gawe rai iki. Kon gak iso gawe rai liyane ta kon. Leris, umpama aku gawe liyane gawe raine rai apa? Ya gawe rai-raine gedhek ngono gak apa-apa. Umpama rai iku tak ganti gedhek. Aku terus ngambung bojoku lek bojoku telusupen kon tanggung jawab, Pak. Lho, gak apa-apa tak peke, Cok. Apa gak gelem tak peke bojomu. Oh, tak culuk bosok kon kok. Lho, wong bojone kanca kok ambek kancane kok lak-lek. Oh, kae enak iki. Awak dhewe main nggo desa kampung apa ngeblak kok obrak iso dele iki obrak lho paling langganane wak setat ya meno ya kok aja ladeni wong-wong iku mblakrak iki nggo dusun Tawangsari ana maksude kan no lho sari ku santen Tawang iku jelas. Tawang iku jelas, dadi jelas akeh santene wong kene. Wong ibu-ibu Tawangsari iku jelas akeh santene. Akeh santene ngawur kon iku. Lho, main nang gone dusun Tawangsari, atik Pak Polo Berbudi Bawaleksana, pembangunan bareng desa. Jenenge Pak Polo Pujianto. Kenal aku. Lho ngenyek CS ambek aku dak. Pak Polo Pujianto? Yo iya lho, Mang. Kontak kandhani. Apa? Wingi ketemu aku nang gone Prapatan Dawar. Prapatan Dawar. Pas aku ape beton tanggapan dindek. Loh, Caris. Badhe ten pundi? Badhe tanggapan langsung. Balak. Pira, Riz? 200.000. Lumayan awak mole 200, Riz. Mambengi, main mambengi. Ndi? Main mambengi lho. Nggo iki wingi ndi iki wingi? Lho kene ndelik. Lho kene jombang delik. Ketemu aku. Kepethuk awakmu. Ngerogo maneh, Cok. Gokon Saris. Palak pira, Riz? 200.000. Jawa. Lho, mang aku teko langsung mlebu rombongan. Iki, Mang. Iya, disalami ngene. Lho, waduh, 1 juta, Riz. Saris nembe ndugi. Heeh. Ngomongin sakecap ngene. Duitku sing 400 balekno. Lho, gak ngono nek Pak Polo Pujianto ku ngutang no tang ngekeki kon. Ayo mbok titip ta ya apa iku mbok dijaluk neh. Sing disimpan jenenge Pak Pujianto iki. Aku wedok kok Pak Pujianto. Wong aku kene. Oh, iki kok sing dalu Bapak. Masalah Pak Pujianto. Gak aku gak njaluk saweran, Cuk. Gak oleh njaluk saweran. Gak oleh niku gak oleh njaluk saweran. Tabu isin-isine. Lah, umpama dikai ya matur nuwun. Alhamdulillah. Nek gak dikai ya kebacut. Iso tambah gendeng kon niku. Alhamdulillah Mang Bapak Polo Pujianto sambutan Riz. Sambutan Mang sore sambutan. Mari sambutan Riz mlebu rombongan. Ya ampun iku malah nyalami awakmu ya. Kerombongan aku terus ngene Riz. Iya. Pundi sing jenenge Ucok? Aku ngono Riz. Matur Pak Polo. Pundi sing jenenge Ucok? Terus Pak Polo kula Pak jare ngono.
Lho. Oh, sampean apa lho? Nggih, ngono aku. Sik nyile lambemu. Terus, lha sampean mboten sambutan. Mpun ngono aku, Ris. Sing sambutan iku Pak Pujianto lha apa kok awakmu iku? Lah ya Pak Pujianto. Sing sambutan mang sore ku Pak Pujianto. Lha apa kok ucok iku? Lah iya Ris Pak Pujianto. Lho, sampean mboten sambutan. Mpun ngono aku. Nyile lambemu diluk, Cok. Kaya apa? Tak tatap-tatapne gong. Lho lah apa? Wong ngomong kok teng basa silat. Pak Pujianto mang kan mlebu nang gone rombongan. Mari sambutan doleki awakmu. Lah perlune lapo iku mau? Perlune Ris. Aduh. Saweran maneh. Pundi sing jenenge Pak Ucok? Ha ngono. Lah iya, wonge mlebu terus aku ngene Ris. Pundi sing jenenge Pak Ucok ngono aku. Terus Pak Polo, pundi sing jenenge Ucok terus wonge dadaken kula Pak. Lho, sampean Pak Polo? Nggih, ngono aku. Iki lho ya apa tata basane kok? Lho, sampean mboten sambutan. Mpun ngono. Ajine diri ana ing lati, ajine raga saka busana. Kok nek ngomong kudu diati-ati nek kepengin diajeni wong. Ngomong ditata aja besasilan gak karo-karuan ngono. Dadi kudu tata krama. Iya, ya kudu basa. Wonge mangya takane, sampean tata krama, Pak. Nggih, ngono. Sing tata krama iku awakmu. Lah iya, aku. Kok niku gendeng ta ya apa sih, Cok? Nggih Pak Pujianto ngono. Tata krama sampean ngono aku. Sing tata krama gak awakmu sing gendeng iku kon. Lho iya wong emang ngomong ngono. Sing gendenge awakmu nggih ngono aku. Ngomong ngono wong emang. Mbok. Lho iya wong emang yo ngomong. Wis mbok ngono. Aku ya ngono mang. Iki lho kapan buyare? Wong emang yo ngomong ngono. Lho iki lek terus ngono kapan buyar? Mangke incing Pak esuk buyare ngono aku. Tak suweki ra iku ae. Oh iya wong emang yo. Oh tak suwek ra iku ngono wong emang. Aku lho jekel ngrungokno omonganmu. Wonge yo ngomong ngono mang. Ngomong aku yo jengkel karo omonganmu jare ngono iku. Omonganmu lho mblewakrak, Cok, gak karo-karuan. Lho iya wong iso ngomong ngono. Omonganmu lho blakrak jare ngono. Mbok. Lho ngono kok ngamuk aja ngamuk antaris. Aja ngamukan. Ngomong gak karu-karuan, ngomong. Lho, kok iya ngomong ngono. Ngomong kok gak karu-karuan. Nggih, ngono aku. Iki lho kapan entek iki kapan? Kandhane entek. Wong iya ngomong ngono. Kapan entek iki? Benjing, Pak. Melu drukono dhewe. Le. Lho wong iya ngomong ngono. Wis drukono dhewe ngono. Kok gregetek aku. Lho, le wong iya ngomong ngono, Mang. Kok aku sesuai gregeten jare ngono. Kok tambah gendeng ngene sih? Lah ya wong iya ngomong ngono. Kok sesuai tambah gendeng jare ngono. Tambah suwe tambah kocul kon. Lho iya. Wong iya ngomong tambah suwe tambah kocok. Nggih, ngono aku. Gak ngono ngomonganmu kok mblewakrak tutuk kono-kono sih, Cok. Lah ya wong iya ngomong. Omonganmu susah kok mblakrak ngono. Aku nggih, ngono aku. Kok gregeten aku tambah suwe. Ngomong gak karuan alang ujure. Lah iya wong iya ngomong ngono, Ris. Ngomong kok gak karo alang ujure. Nggih, ngono. Ngono aja emosi ta, Ris. Le, kon tak kan ya aja ngono. Kon lek gak aduh. Pak Pujianto iki lho Aris iki lho. Kok gak karu-karuan. Ngomong dikandang-kandani. Kono ku tak atur, omong basamu ku tak atur sing jelas sing pernah. Ngomong kok gak karu-karuan karo alam. Iya wong iya ngomong ngono. Ngomong kok gak karu-karuan. Nggih, aku ngono. Nggih apa? Kon kok susune tak antemi botol lambemu. Wong iya ngomong ngono, Ris. Kon susune tak antem botol lho. Nggih, aku ngono. Aku lho gregetan iki rasane awakmu, Cok. Lek wong iya ngomong ngono. Ngomong aku. Aduh. Ayo. Ngomong kok gak karu-karuan. Pak Pujianto, tolong. Aja nek guyu-guyu kon. Guyu matamu ngono. Kon nangis. Ngomong kok gak karu-karuan kaya ngono. Kone tak jotos kapok. Lho wong ya ngomong apa? Ket mangko wong kok ngomong ngono ae tak. Lah wonge gak ngomong saiki wonge nang mburi. Kowe gak nuruti kon aku tak nyanyi. Kon nyanyi ya? Iya. Cek. Apa? Kok gek rasa kemeng aku. Mosok kendhek prasaku mah gak kendhek, Cok. Gak kena apane patus. Untung gak mbledos. Opone? Plembungan. Kontrok.
padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe ya sing temen ulat aja peteng yen dikongkon ya sing temen mangan iwak sapi nek dipangan barakno mati migato sing bener mangan iwak sapi iku nambahi gizi mangan iwak wedhus dipangan ambune lebus mangan iwak celeng sing dipangan ora eneng kok iso ora enak ono gak ono ris ono nek gak ono dijoli dhuwit goblok oh aja buka-buka rahasia kok ora iki kesepakatan yang sudah terjadi antara pimpinan ludruk dan panitia aku ngomong apa kok iki ngomong apa bulan mangan iwak babi iku ngono larangane santri panganan opo najismu golat tuh asik aduh panganan opo najismu golat asik panganan opo najismu golat lagune opo enak temen ya Mas Bro, carane Sarmen ndak dhuwur jare. lah wajane sing nyanyi koclo Wajane timbangan. sampeyan sing sadar wis aja direken ngomong ae Apa sih, Cok? Kon malah tak sayang-sayang kowe. sayang apane ris Lho, pisan kon sayang kena ping 3 tak belek apane? panganan opo najismu golato panganan opo najismu golato Lah kon lah apa? Geblak pindho iku. isih goblok kanca Lah apa ndese, Cok? sampeyan iki ya ditampani Oh, ayo kan panganan opo golato panganan opo najismu golato jangan tiba-tiba kesuwen ngenteni najismu golato aku geblak pe bolak-balik kon iso nyontekno akon. ping bolak-balik apa aku sing pindho kon gek kae pisan adake lah kon enak najismu golato dadak cel nek gek kogel-kogel ngene Lah macane enco jalan. jalan selamat malam Pak Siap dan ambek kancane lho kok nyomong kita eram kon iku. Bacot kon iku. Tarungono nang jero lamun nyanyi cing pecotot. Modon apa ting pecotot Mosok padhe pecotot ya. Nyanyi ku lah ono Ono tatanane. tatanane. ya apa ditotot Lagu dangdut, Oh. lagune Roma Biskuit. Oh, kok Roma biskuit. sodok jelas Roma ramari-mari ngono. Roma Iramai kan Jakarta. ngene Roma Biskuit. Kon kok malih sponsor. Yo iya. Oh, Ngene Roma yo. biskuit. He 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 he. Asik. Apa itu? Lah, apa iku? He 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 he. Kini ku telah kembali padamu kasih. Sekian lama ku tinggal pergi. Telah lama ku menanti padamu kasih. Penuh rasanya rindu di hati.
tiada terkira itu segala-galanya. Oh, tiada terkira Hindu segala-galanya. Seserok. Kon niku turunane nyambek ta ya apa? Suaramu gak aturan. Aku. Riris. Lah, kon iku goblok. Nyanyi ku ana nadae, ana aturane, artikulasi kudu jelas. Oh, nangger mangap. Lah iya. Ana aturane. Goblok. Ana aturane ngene lho. He. Isa kan? Adik nganut tanganmu tokormu iki. Ana instrukture. Lah yang nganut tokormu. Aris lho penyanyi asli. Aku iso. Rungono lah iso. Aris, tutno tanganmu. Iya. Nah. Aku ya iso lah. Ngene bae. Iso kan? Iso. Aris. Enak. Pokoknya ngatur, Ngatur tokormu iki, Mang. Instruktur. Instruktur. Aris. Enak so. Enak. Enak Aris ngene. Aku aja banter-banter sing akeh. Kon njaluk sing akeh. Akeh lho. Ya, Aris. Nyanyi diatur mesti enak. Pokoknya gelem nganut. Instruktur iku kudu jelas. Oh nangis, ayo kon kate nangis ya. Ojo nangis. Nangis. Lho, nangis kan. Ketuwara kate nangis kon. Lho. Nangis. Nangis ya. Syukur hatiku. Cup nak. Kena apa nak? Kena telek. Kena telek lho. Nyanyi gak gampang. Aku gak gampang iso. So, Gampang apane? syukuran aku gak iso nuruti kon suwe ya. Lho nanti kok. Lah kok jam yame iki shopping center. Shopping center. Shopping center. Lho, Kon gak ro basa Inggris. Kon iku wong Solo. Shopping ku belanja. Center Sentolo. Lah yo, Aris sampe- tuku Sentolo. Tuku sentol. Iya. Ya, Plak. belajar iki gak iso. Kon gak melok ten. Nah, aku gak melok. Belajar gak iso. Kerja. Aku titip lho ya. Titip apa? Oleh nomi. Nomi. Dolek nomi sing iso ngentut. Oh, Suparmi ku goblok. Enak. Iku. Apa mur? Aris Kon belajar yang ngono. Ya apa? Menimben iku nek napuk kancane ku aja temenan. Ya apa? Ana teknike. Ya apa teknik? Sawangane kena tapi gak kena. Ya apa? Ngene lho. Oh, gak Lho. kena. Gak kena. Gampang. Kon mang langsung ngene are. Aduh, loro so. Iya, Loro. kudu ngene lho. Oh, gak kena. Sa, ajal. Lu tak gepuk nih. Lho, keliru. Ngene lho, Cok. Lho, ngene lho. Oh, kene. Podho ae. Gak entos. Mas, Apa kon rene iku? aku kan ya mencari suamiku. Hah? Suamiku. Aduh. Kon iku kaya kebo kon iku. Menclok. Kon ndolek aku lapor ini. Lho kan aku golek bojoku. Wis tak omongi sire, kancane nyambut gawe. Bojomu nang kene iki gak dolen. Nyambut gawe kok malah kon tutut rene isin-isini. Lho lha apa tuku Bodrexin, Mas? Oh iya bener. Lah apa tuh kok brek? Bojomu iku gak panas dudu arek cilik.
Terus untumu meletos ngono. Lah iku mang Isin-isini. lah yo isini-sini. Isin aku iki nek sampe nang kene. Aja rene. Lah aku terus kok nang ndi? Kon nang omahe penggaweanmu umbah-umbah, ucek-ucek, umbah-umbahan, terus marmu sushi masak wis. Apa kon nututi wong lanang iku? Lah kan nututi bojoku. Iya, aja gak apa-apa. Kon iki bojomu. Heh? Bojomu. Dudu. Lah apamu? Lemekku. Lemek. Iya. Sapa ijolna bojomu iku? Ijolna bojomu. Ngawur. Boleh, Mas. Wayahe lho, Mas. Eh? Wayahe lho. Wayahe apa? Sunah. Kon wingi tak imbuhi sampe ping 8 cek. Aja dijemuk sing kene, Cok. Nek kon jemuk sing kene, iso dalan tol iku iso gak bayar. Bojomu kait ngomong sunah rasul datakon tak gerabak kowe ngembes. Lho iya aku iki gak gane anakku iki. Aja. Mene nek wayahe nggonamu jatamu tak jatah sak blengermu. Nek sementara iki aku ambek awakmu wis blenger. Tuku apa, Mas? Eh? Hanger. Hanger. Iya. Iya tuku telu dike bentel untumu ngono. Hanger toh? Blenger kok. Ya bener. Bosen alias wis gak doyan. Apa Apa iku? iku? Domi. Sa. Apa? Sawangane ayu tapi kowah-kowah ngene bojomu. Lu tak senengi yang ngene iki. Lah lha apa? Ayo toh, Mas. Mulai. Wis aja gak mulai aku pegel aku nuruti Mulya sa, awak. mulya sa. Nek pegel tak pijeti wes, aku mijeti gak apa-apa. Pijitanmu wis gak enak, rasamu wis kaya gedebok. Ya meneh tak pijetno ngene kalau kaya wong ngene kok setrum. Lho Eh? iya, Kan bener. Sing ndogone anuan ngene ku lho. Aja atik mesin ya, Dik. Ambek setrum ngono. Ana cagak, cendel ana kabel, encepno nang untuku ya. Ndang meledos pisan. Lho Wong pijet dadi setrum. Pinter bojomu sih. Pinter kakekmu ngono. Nek kon wis kesetrum kon mati bojomu tak gondol. Kon gak iso rabi kon nek gak leles kancamu, Ora kok mergo nguso ngono kok muring-muring guyon. Kok masalah muring-muring. Guyon. Hah? Guyon ngono. Tok. Oh, guyon. Tak, Guyon. tak. Guyon. Ah, tak. Guyon. Saiki kok aja ndoleki aku karo ucok kate dolen. Iya kan dan ono so. Aku melok. Loh, Aku melok. Wong wedok kok melok, aja melok. Loh, aku melok, aku ndok omah gak ono kancane. Kan aku wajib kan kancane bojoku. Aduh, aku mari ke mbek ucok kate nang pub. Yo, Iya pap. pub. Apa pap iki? Karo pub kon. Karo kan Karo desa karo pub desa. kon. Iku panganan apa to, Mas? Pub iku nggone wong joget-joget iku lho. Wong sing joget ana musike. Apa aku karo Mas, aku biasa lek nonton lodruk, ngene kok aku ro. Lho ala Kate lodruk. Lho, ketara bojone ku gaul. bojomu kuno so. Karo. Napa lho, Mas? Warung tapi nang jero gedhong. Ana lampu-lampune biar pet. Terus ana punel-punele ya. Ya. Punel matakmu kuno. Purel. Nah, iku lho, kaya lambe iki lho. Ana purele. Joget didampingi, ngombe disunteki. Ngono iku lho jenenge pub, ya. Iya. Berarti ngene kok lho, Mas, kaya aku lek tuku lengo gas ngono iki di anak-anak curigan ngono. Iya. Ya bener. Mari dikek curigan gerojokno batukmu ya. Aja jahat-jahat ambek bojomu. Lah ngogas. Mas. Enggak Sampe njaluk ngombe sing dijokno ngene. Kan biasa ngono ki gampang to, Mas. Hiburan malam. Aku iki kate nang joget-joget ambek ucok, ngombe-ngombe ndek kono, terus mulai nggawa purel. Apa tuku kabel, Mas? Lagi apa tuku kabel, Mas? Dikeng jirat. Kandhanane so tak kandhanane. Ngene lho. Kopingmu iki krungu tak. Ha, ngono to. Bojomu iki kate mlebu apa, Mang? Mlebu apa? Mlebu sumur. Kate nang diskotik ambek aku rungokno kopingmu iki lho. Ha. Jengkel aku galon tipu. Tak suwek rambutmu. Iya ngono to. Ayo ngomong. Kate nang ndi? Kate nang diskotik. Lho, wingi lho wis mari nduk kono. Lho, mari lah. Simpatik musik iku to. Simpatik matamu ngono. Apa ora dhewe so? Wis diomongi kok nggon hiburan. Aku butuh hiburan, blenger ndelok kon terus gambarmu ki biyen gak berubah-berubah. Lho, gambarku lho kok di iku nang di tukang syutinge, Mas. Gaweno gambar sing rada-rada. Ngono, Mas, wajahku, Mas. Gaekno gambar sing gawe dedekan prapatan. Terus digawe apa, Cok? Gawe medeni wong gendeng cek gak manggon nduk kuno. Arek sampel. Pokoke saiki aku kate ndolek hiburan ambek ucok sangono. Lah Ya jaluk kok tak transfer ae, Mas, aku gak gawa dhuwit. Heh? Aku gak gawa dhuwit tak transfer.
Transfer? Iya, Transfer liwat endi? anu kabel listrik. Kon gak duwe HP kan transfer liwat apa kon? Aku njaluk tolong. Hansip. Iya Pak Hansip. Lah, Iya kok kon nyekel arek iki lah. Transfer ojo didik-didik. Piro? Aku niat dolek arek wedok 5 tak gawa mulih. Kirimono 10 juta. Aja cacak 10 juta, Mas. 30 juta tak kei, Mas. Yo, Aja 5, Mas. piro? Ya 10. Engko lek areke ketoke numakal, tak gocelani. lu digoceli. Rumasane wedhus pe. Ya apa lah. So aturun dhewe aku pe. Cok, bojoku yang ngene iki. Nganut tambah aku tak apa-apano nganut ae. Gak tau. Ora nganut. Bojomu niku ngene iki lho. Lho lah iya nyen bojoku penggaweane gawe tenda goblok. Tandha mataku mukul. Lah mosok bojone kate hohi tak gecokane jar. Lah kowe aku gak ngatasi wong arek 10. Sing goceki iki lah bener sih. Aduh, wis iki. Engko tak gocelani. Bener. Lho mesti digecoli. Aku tak boleh. Tak njaluk tolong Pak Hansip. Siapno kabeh. Jamu kuat siapno. Wes. Yo. Jamu apa iku? Apa? Disemen. Enggak. Tukono jamu. Gak oleh wis. Pokok jamu kuat. Yo. Lah yo, cek kuat iku kan koyo kang bangun omah. Iya. Cek kokoh, Loh. dikasih 3 roda. Iya dicor kon so. Dicor enak. Aku kok ngono nguntal semen 3 roda. Kan sampean butuh apa sih kuat sih? Kuat. Lah, wong bangun omah iku cek kuat kan begitu banyak semene semakin kuat. Lho, Berarti pinter sampean ya bojone. butuh semen. Aja lali yo. Yo, Ndolek betone ser sing brentik. Terus tak ketokne sak mene-mene. terus apa? Genggi bengi raimu kok. Le. Ora, Mas. Le, sing maksude kuat iku ngene iki Lho ngono lho, kuat ngene lho, kuat ngene. Wah, ngelenger desa. Kok belakang nyelenger desa. Kenapa lho jago niku, Cok? Napa? Wong dikandani tak belakang nyelenger desa. Iki lho. Iki lho. Wah, olahraga mana kalau mau? Iya. Apa meneh? Ya Bu ya. Ya yang ngono. Ya wingi. Olahraga mana kita, Mas? Iya. Maksudnya iki aku ngatasi arek 10 ku cek kuat ngono lho. Gampang kandhane tak omongi. Tak tukokno semen ambek kanggo gip. Ya. Gip. Yo. Ya. Gak apa-apa wis. Ambek tukono lem Raja Wali. Yo. Digawe ngelem untumu ngono ah. Aku tak mulai. Ya. Tak ngomong nanggone galangan. Tolong sampean kirim niku nggih. Ademik. Ya. Bojoku. Kok sewakno molen ya. Sing rada gedhe ya. Kok suntukono arek iki. Ya aja lali kandhane waktu kombong sarit. Gawe ngebiyoki untumu ngono ah. Kayak pondasi. Ya. Bawa nang omah. Kamar resi ana. Kosong ana. Kon pindah nang pawon. Berarti didol kabeh, Mas. Iya dolono. Kipas angin dolen, kulkas dolen, bapak cek mbambung. Nek Enggak jare tambah. kawan ngersiki, Mas. Maksudnya iki bersihkan kasur, kasih kasur yang empuk, bantal sing empuk, engko tak gawe nandangi pura-pura iku, ngono lho. Ro ah. Sampean biyen kaitan kenal karo aku kok gawe nang ngene damen-damen ngono. Lala, ambek gogon yuyu. Ai rasa. Aku kon buka Kondangan. apa? Lah saiki tambah tuwek kok tambah kemenyek njaluk kasur sing empuk. Aku wis tuwek, gegerku wis kaku. Engko nek kasur empuk kan gak krasa. Iso kentul ngono lho. Ya dikai pir. Lah cocok. Ya pir bener. Pir tergandeng. Iya. Kayak ngeprok kon ngono ah. Bapak mesti saja. Sing penting siapno nggone. Tak siapno ya. Siap pir, beton eser. Yo, Terus oke, teman. semen. Gip. Yo. Ambek diresi ya, Mas ya. Yo. Ya resi ana. Kan iku didelok wong ngene kok gak izin. Mulai mbek bojone mbok yo salim sing Oh my apik. Oh, iya, Mas. Saya kira rasa. Ya. Apa mana sa? Apa mana? Sabukku rada kendho kencengno titik. Kang. Ngene lho, bojo iku ngene, Cok. Nganut diapa-apano. Wis, nek mulai aja mlaku. Lah apa? Berangkang wae. Berangkang. Ya. Lho, muni ku yo nganut kok. Wong iki lho kocul kaya apa? Apa lho, Cok? Lewat dikon belakang Ya apa bojo-bojoku dhewe kok. Lah iki lho sakno so. Jare kok kan berangkat. Iya, berangkang. Mulai. Ayo berangkat kok tak jawet kon kok. Legane atiku. Enak mulai. Oh.
Kan delok bojoku mbrangkong kok kudu ae kon. Ora kok kudu so. Hah? Kudu lapo? Kok kaya kudu ndelok sapi kon. Enggak. Oh, Kon iri yo. ora lah. Wong wedok nganut ambek wong lanang iri kon. Enggak. Tapi jane iya so, lek delok bojomu kok ngomano tambah awak. Lho. Wong lanang larang regane, Cok. Bojoku ki gak iku so. Hah? Aku ngomong titik wis wak prok ngono wis. Bojomu kaya ngono. Iya. Kon niku wong lanang lho. Kon sunat ben regane larang. Oh, sampe kon wedi ambek bojomu, Cok. Lho aku jane berusaha seperti awakmu. Lho iya. Tapi gak iso kon. Lho kon nek gak iso kon aja gembol aku, isis aku. Isin matamu, isin. Iya lah isin. Bojoku ngono so. Hah? Aku kait ngomong titik ngono wis. Kon saiki nek gembol aku kudu wani bojomu. Kudu wani ya. Kudu wani. Wong wedok ngomong sak kecap, kon rong kecap. Umpama Wong wedok ngomong rong kecap, kon 6 kecap. bojoku rene aku kudu wani. Kudu wani. Oh, iya tenang ae. Sak waya-waya rene aku wani. Ah, halo bebek. Cok, sing wani. Halo bebek, Ah. ada apa beb? Hah? Ngene. Apa rene ngono? Iya. Lapor rene. Sing kereng. Sing kereng. Kereng ya apa? Apa rene? Lapor rene. Mami. Kon nek gak wani ngono kon mulya kon gawe pempes. Dilane wis galat-galat kaya nyambe. Aja ndelok wedi, raimu bukaan. Hah? Bukaan raimu sing ngombo. Rai- Aja mingkup ngono, wedi kon pulian. Rai kon buka rumah samu terpal tak Raimu bukaan, Raimu bukan so. Raimu bukamu. Kaya kandhani so. Kon wong lanang gembul aku, kon silat ben bareng aku. Dikeprok wong wedok aja isini-sini ngomong gak loro. Gak loro. Hah. Apa? Gak loro. Gak loro. Gak loro. Hah, gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Sesuai loro goblok. Nih. Sampe kate nanti. Raimu kaya dongkele jati ae kae kakakean pola kon. Iki sapa? Iki bojoku so. Bojomu iki? Iya. Kon aja mencra-mencre cangkemmu, Cok. Kon ngomong aku nek bojomu matek dipangan wedi. Kurang ajar. Aku ora ngajar. Kurang ajar kon. Aku gak ngomong ngono. Aku kok patek-patekno, Aku gak ngomong. Ketemu pirang perkara aku mbok patek-patekno, Polo. Cek, Cok. Iki jare bojomu sing senengane mangan telethong iki ta? Kurang ajar. Kok mantel itu. Kurang ajar kon, Kono aja. Kono sego tak kok aku mangan telethong, Adu-adu kon so. Lah kon ngomong ngono. Ora aja adu-adu ae. Aduh, aku kayak nyekel nyambe. Sing kereng. Nah, ngono. Jangan marah ya sayang. Aja kurang ajar kon. Gak ketuku aku mek kon. Gak ketuku. Wis aja nek ngerayu-ngerayu kon. Oh, jangan marah sayang. Gini sayang, kalau Sayang mau apa? Sayang apa? Kalau mau keluar jenggotnya dicukur sayang ya. Cok. Hei, Bojomu iki temen ta palsu, Cok? yo asli soko. Umume wong wedok nek dikepuk bokonge muni pek. Lah iki muni apa? Iki muni mbuk ngono. Lha tak sebal lembungan. Kaya gak pokro kon. Kaya gak pokro kon, Bokonge wong wedok kok Iya so. gepuk-gepuk. Iso. Aja ngomong ngono kok. Ana menceleke ya apa kok? Ya iki wis mencret. Iya ngene. Kan nek duwe bojo braenono, Cok. Bojomu metu nang ndi wasna ana sing kurang apa enggak? Bojomu susune sisian iki lho. Lho, sucian ya apa? Nek sisi tok mudhun sisi tok munggah ngene lho. Ya benakno tami susune mi. Kok iso sik kon niku? Berarti lek mudun sing ngene iki so. Apa? Klepe kendo. Kakek kon mut. Ora aja sembarang lho, Cak. Sembarangan apa? Kon ngulangi bojoku apa? Lo gak tahu kata ngulangi apa-apa aku. Apane? Gak Bojoku tahu. gak tau ngelama saiki paling lama, Ya Saiki paling lama. jongor kon. Gak tahu aku kok. Kenapa aku nguri bojomu gendong? Aku wis pegel ambek kehidupanku. Rasa sing nguri. Kon pegel ya pegel. Aku dihujat Anissa Bakir. Ani sapa? Ada bahar kok bakir. Perkara lagune Oktase lho. Ya apa lagune? Aku dinodai nggak apa-apa. Aku dipukulin nggak apa-apa. Emang dasar aku ini waria.
Kon metu ya men nek kate metu nanti teko omahe ku wasno ngoco dhisik Apa Separono dalan cok lho apa umbele lho cok cok kirani saya tahu sapane sayang oh iki lho aku wis kepantesan kon lu kurang pantes ya mulai gak nggawa belanja pringi sanduk tengah dalan kon tiru bogel kon bogel iku sapa mi ono nang jero oh ngene lho mi kebeneran sampean teko rene ate apa aku mau ambek rasa kate budal nang apa sama so diskotik aku kate nyewa lemper kok lemper purel aku njaluk dhuweke mi kon kape nandi cak kate nang diskotik wis kepantesan raimu ta diskotik kon lapo kon atine salah kon kate nyawa purel kon iya mi wong aku 15 tahun kok rabi gak meteng-meteng cok iso meteng pirang tahun kon rabi ambar iki 15 tahun 15 tahun 15 tahun lho gak meteng-meteng gak meteng lha apa iso meteng ya apa wong padha lanange gak cari dokter membuktikan apa mek perkara wekku iki subur turun-turunanku subur iya setahun mana telu mana papat iya kaya iki sing cari dokter kecilian manuk le dadi gak iso membuahi le kon tak kandhani cilik kaitan sesuai gede kekeapane kon mambengi kon teko iya jam 09.00 sampai jam 2 tak lus-lus apa lapo gak ngadeg-ngadeg wekku sing ngadeg ya apa jane weke sing ngadeg tapi wing ngono kon gorong tau tak songek iku apa songek iku apa pokoke anu cok njaluk dhuwit sing akeh wis gak kakek ngomong njok dhuwit ya apa njok dhuwit gae aduh kok njaluk apa cak ya Allah njaluk apa cak njaluk apa ya apa pintere aduh lara goblok aja muni lara wong lanang kok muni lara gak lara gak lara gak lara loro goblok kono tak gak lara iki lho pinggir sing wani ngono kepantes kan kon yo njaluk dhuwit kon wis gak belanjani njaluk dhuwit kon le mi rasa mang njaluk dhuwit bojone dikek iya dibathakno bojone rasa keplek aku gak wong keplek aku enten anu kon mek tiru kelakuan iki tiru kelakuan bejat engko sore mulai gak nggawa dhuwit mati gak kena tangane wong liya kon saiki awas kon mulai gak nggawa dhuwit kandhani kanca ngandani kon salah kon ngandani ya gak ngandani kok mi sore gak nggawa dhuwit mati kon Mecici. Orang kalau mecici. Lah aku merem deh. Sa. Lesa. Aku digepuk kancamu gak bales. Bales tak bales ya. Bales. Bales. Kon gebuk kancaku to. Tak gebuk bisa. Carane gebuk gak ngono. Kon gebuk bojoku kok. Yo, aduh tenan iki bojo. Ngene lho. Alhamdulillah. Wah apa? Wong lanang kok digawe kaya ngono meneng ae. Sing kaitan kau barang terakhir sok empuk kaya kudu ndelusup aku. Wong wedok kaya ngono kok jadi terusno, Cok. Lah gak diterusno ya apa sih? Kon sini dapur ae kon. Wong lanang kok sampe ganti kalah-kalahan wong wedok. Lek wis kadung suwe dadi bojoku wis. Rok-rokono kan aja celonoan. Ah lek aku rokan nang kon merangsang. Diomongi ngene lho, Song. Apa? Aku jane ya kepingin wani ambek bojo. Tapi aku lho kalah weton. Kon kalah weton. Iya. Oh, berarti kon iki termasuk hitungane kon kalah kena ndek. Iya. Carane, Cok. Carane ya apa? Saiki gak weton-wetonan. Apa? Lho, cak panut didukno. Le, panut wis mudhun ket wingi. Paribasan goblok. Paribasan bae panut. Bojo gak nganut. Iya. Didokono. Didokono. Iya. Mesti nganut. Contone kan ro dhewe semang bojoku. Tak
kongkon lapet kongkon mune brangkang gelem. Gelem. Iya. Iku mergo dukun aso. Lho. Aku terno nang dukunmu, Sok. Hah? Aku terno nang dukun. Nah dukun. Aduh ya, Cok. Dukun endi? Waduh, Cok, nggon aku, Cok. Nang Bangladesh ngono lho, Cok. Iku dukun tak ngemis kok nang Bangladesh iki. Iya, tapi aku digawani jimat. Digawani jimat. Jimate ya apa, Sok? Lho iki. Iki lho. Iki jimate. Iki apa? Jenenge Kiai Tondong Rewok ya iki. Tondong apa? Rewok. Biasa kok gak rewok sih, Sok. Gak oleh. Aku seneng sing riwuke iku sok timbang tundunge. Kiai Tondong Rewok iki nek wis diempakno wong wedok model apa ae klepek-klepek kok. Iki Termasuk bojomu. umpama iki tak takmakno bojoku nganut, Sok. Lho gak trimo nganut, mbok kongkon apa ae gelem. Padahal iki isine randu lho, Sok. Isine randu. Ketoke isine randu, tapi iku pusaka. Iki tak takmakno bojoku. Heeh. Ana rapale tak? Ana. Ya apa? Dung keripik hai tulang bawang bojoku ngelirik langsung matang-matang. Ya apa? Gaspol danga, digaspol danga, pelak kelepek kowe. Disaplukno ping 3. Ping 3. Ambulan liwat. Lah apa sih? Lah tak tonyo kegeten iki. Yo jaket-get. Iso ah? Ya apa, Mang? Ayo. Tung keripik hai tulang bawang. Nah, Bojoku melirik langsung matang-matang. getno. Gaspol danga. Nah, Digaspol danga. Payung. losor. Gak wani bisa. Wes mending anut ngintil ae, mbok kongkon apa gelem ngasu jeding, gelem nyemplung sumur mesti gelem. Jelas mandine, Sok. Mandi pol. Nyatane kon ro dhewe bojoku, Lek ngono gak kesuwen nang tak kepeyoke bojoku, Sok. Kepion. Tak tunggu tok kadoan. Ayo. Coba tok kancane bestine kok tambah ngadoh iki lho. Kita kan besti dari kecil. Apa besti ku? Bedes. Besti kanca ae lho. Lho, iki jare bahasane arek nom-noman saiki ku ngono besti, bedes sing ngaiti ngono. Lah apa gak bedes-bedes kok sakmene ae dhewe ya kingkong loro. Aku iku lho, Mi. Sampeyan tak critani ya. Wis kon gak usah cerita. Kon gak cerita endasku mumet, kon cerita maneh tambah puyeng. Lah lha apa lho, Mi? Aku iki ndek kanca kono ya seneng pokok aku sering kok traktir. Lho, Ya ora piye? gendeng ngono ceritamu. Lah kok iso? Nglayani kono ngomong keplek bentu. Lho, tapi aku wis waras, Mi. Waras apa? Kon kakean sapa punden. Gak kira waras tambah nemen kumulanmu demit. Lah wong solikin iku sing marai yo. Solikin sapa? Iku arek sapa punden iku ambek kancane iku. Kon melok paturne solikin ya entek kon gak ketemu pucuke. Kon iku ilinga kanca ambek aku suwe mek gak aku sing nulung ya gak mungkin kon iku iso urip. Duh. Lah Kon lha kok? kecekel polisi sapa sing nulung mek gak aku. Ya iya. Aku kecekel polisi ku kan bukan karena kesalahanku. Lah salah sapa lho? Ya salahe rasa bojoku. Aku dilokno ngene jare. Dek, mbok belajar ta dadi wong wedok iku gawe konten-konten sing menarik. Lho, apa salah aku? Aku langsung melayu nang pinggir sawah, ana peduse Cak Jo ditaleni, ya toh. Tak geret, tak tarik. Karono Pak Jo. Tolong, maling. Aku yo
nggawe konten menarik, ya wedhus tak tarik. Aku dadi wajok gak lapor maling-maling. Apa? Nggo pacul tak pacul cengelmu. Ya iku maling blok goblok. Gawe konten menarik. Lah menarik ku anake wedhus tak tarik ya tak tarik. Kumpulanmu rasa keplek gandengane sapa punden menarik wedhus. Aja menarik wedhus kon iku sing apik, cocoke. Narik apa? Tarian listrik cek bongkok kon. Kon menarik wedhus, kecekel polisi ya slumrah. Lho lha wong ancene bojoku dhewe sing ngomong ana. Maksudnya menarik iku wongku langsung terfokus sama kita. Kita. Contohnya kreator kreatif lucu. Kaya nang Budi Wijaya. Iku lah menarik, duduk menarik wedhus. Dudu. Lah kon mek timbangane wedhus cilik prauto tarin ke bongkok kon. Lho lah wong aku ya anake wedhus nggone Pak Jo kuwi nggone pinggire sawah. Ana tampere dawa tak tarik. Wah, maling ngono. Aku ya meneng ae aku gawe konten menarik. Ya ta. Gak bingung sampean duwe kanca. Sampean ngelu ya. Aku kancane bendina ketemu kudu tak pateni arek iki. Iki titik akhir rada busuk iki. Lah iya, gregetno. Le, Ayo menarik lho kon menarik wedhus. lah apa katene? Prauto tarian. Aku narik prauto taline gak duwe mi. Lho, cek ndelek tali. Ibarat. Sampean ngerti gak? Iki lho gak patek ana barat. Delon tambah silir-silir. Kancamu. Lah ya bener to Bu ya. Lah iya. Bener to lho wong silir-silir kok barat iki lho. Barat iku lak koyo Ibarat kok mangkel aku. piye to? Umpama. Woi, iku sing umpama aku raweti dosa. Iku to mi? Gak ngono. Sing piye? Umpama wekmu gedhe lan dawa. Lho, wek sapa mi? Wekku. Kok gak percaya ndelok? Ngene lho mi ya. Lali aku. Mi ya. Aku iki mangono mari transfer dhuwit digawe bojoku. Kok iki cerita apa curhat apa? Tak kandhani sampean. Bojoku mari njaluk dhuwit gawe tuku kabel. Pinter. Gawe tuku kabel. Gawe tuku kabel. Pinter. Iso ngene-ngene kuwi lho mi. Lho, Terus derok sakmene jarene iso joget-joget-joget sing bisa. Ngene iki jare. apa Mbak? Kabel apa purel? Krunguku mau kabel mi. Kon niku gak jelas wong-wong ngomong purel kok kabel iku. Kabel iku murah regane. Bojomu njaluk dhuwit piro sih? Jaluk 10 juta tak kei 30 juta. Kabel iku sak metere mek 30.000. Mek 10 juta 30 juta gawe jiret matamu. Lah iku lho, kabele jarene sing ngene. Iku dudu kabel iku purel. Purel iku begenggek terselubung nyanyi karaoke. Yo mbok kei. Tak kei. Aku kan mau jadi istri yang soleha. Apapun kesalahan suami selalu aku maafkan. Minta uang tak beri, walaupun ke tempat-tempat apa ngono kuwi gak bener tak kei duit. Iku gak istri soleha. Apa? Iku istri sorokan. Goblokmu petung turunan 8 tanjakan kon. Lho masa Bojo ndalek purel mbok kei. Duh, aku kan sayang ambek bojoku, cinta ambek bojoku. Sayang gak ukurane ngono. Purel iku begenggek wong nakal. Lho, wonge lo gak tau nganu aku, Mi. Kok omong nakal lho, sampeyan iku aja gawe-gawe omongan Wong ta. wedok nakal. Wong wedok nakal. Lah iya, Mi. Aku lo gak tau dianu. Gak tau dianu Tau wong wedok dhewe iki. aku yo gak tau. Nganu aku gepuk aku yo gak tau. Gak usah gawe-gawe omongan sampean, Mi. Wong wedok gak bener. Wong wedok gak bener. Lah gak bener iku kan mestine didodono dalane rono. Cara sungguh kesasar lho kok ana dibenerno rono. Iku kudune iku ngono. Ora malah diomong ndak bagus itu. Ya Allah Gusti.
Astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kok ana kancaku keplek kaya ngene ya Allah. Lho lah ya Semi, sama nak ngomong wong wedok gak bener. Lah lek gak bener iku didodono nanti dalane rono ngulon, kliru ngetan benerno. Iku Wong wedok penggoda. Aku lo gak butuh pagoda. Pasti les iku to. Ora butuh mi. Aku ora butuh pagoda ge apa tuku pagoda. Kumpulan wong sapa punden ya ngene iki. Ya ta Bu ya. Ora butuh pagoda dikon pagoda. Goblok kok. Wong wedok penghibur. Loh, ngeber apa? Ngubur matamu ngono. Penghibur. Le, nduk kene iki biasae lho. Kene iki biasa sing ngubur. Wong mati ku wong lanang-lanang. Lah apa wong wedok-wedok melok ngubur lho. Gak ono mi. Kon mati pisan tak pendem kon. Tak kareno dengkulmu tak gawe ketak-ketakan. Sampeyan iku piye sik mi? Sampeyan iki kan tak critani, bojoku iki mari njaluk dhuwit ge tuku kabel tak kei. Ya Kurel tutu kabel. Terus budal nang gone wong wedok nakal. wonge ora tau nganu. Balon kon sik gak ngerti. Kon. Balon. Sik. Balon. Balon lon. Lah sing mombol-mombol iku sing Iku plembungan. Le, aku iku anu kono anake sapa Solikin. Aduh, Mak. Kan balon yo cek gak ngerti ya. Anake Solikin iku wingi anake nangis. Udah tukono balon. Lho, ale tugas balon. Lho iku sing abang jokone putih. Lho, Iku lah balon arek cilik kaya penyanyi RTK iki lho. lah terus apa? Kon iso nyanyi balonku sih? Aku ta? Iya. Pate apal aku. Coba balonku coba. Balonku Ada lima. Terus. Rupa-rupa. Rupamu. Rupamu. Rupa-rupa warnanya. Rupa-rupa warnanya. Terus Merah kuning kelabu. iku setopan nih. Setopan iku merah, kuning, terus ijo. Iki sing goblok aku ta iki. Iki balon sing ono nyanyiane. Temanku ada 5. Balon-balon semua. Ono ing Wijaya. Ono balon mami yo. Piye sih? Aha. Aku iki mbok kon piye? Aku mek nuruti cangkemmu subuh gak mari. Aku iki kari ngenteni bojoku. Kon ngenteni karepmu mati yo Piye karep. ya? Bojoku tuku apa iku mau? Jarine kate kan tuku 5. Tuku 5 tak kongon 10. Lek bojoku gak ngatasi, iku nakal, tak goceli. Pucuke ki ana balsem cek kapok bojomu. Lah lha apa dikek balsem? Lho cek kakean. Ora masuk angin kok dibalsem. Kon niku aduh. Kula niki kancoan niki bener soge, tapi yo keplek. Tumrape bojo selingkuh, lak dilarang iki disangoni. Ya wong aku cinta kok. Cinta-cinta ketara grope bojomu ku ya sapa pundene iku. Ya gak apa-apa badoken cinta. Kon gak gelem nurun aku niru aku iku apa? Ya ora iso aku kon niru awakmu mi wong awakmu banci aku wedok. Aduh arek iki banci-banci nang wong. Apa masih banci? Lho, lah jare aku kok Aku masih banci wong lanang gak ngelamak ambek aku. Aja sampe ngelamak tak idek gulune. sapa kate kok ide? Ya bojoku ucok kate ngelamak gak wani. Lah kenapa gak wani? Wedi tak idek. Ya iso wong padha lanangi. Lho, cucu pekon padha lanang. Cek. Lho, cek goblok kon ngap. Apa? Kon kepengin gak bojomu nurut ambek kon? Ya di iku ya kepingin
Jarene lek wong-wong ngene kok kon apa ngrambakno godhong lamtoro. Kok nalen ndek bokong e. Ya raimu kaya wedhus goblok. Gak ngono. Piye? Mek kepengin bojo nurut. Heeh. Ana pepatah. Dikerek didukno. Mek gak nurut didukunno. Lah wong aku lho, gurung tau nglairno mi, ya. Gak perlu dukun bayi. Cik, Loh, lak aku cowok. yo gak meteng. Ayo gak pusing sampe, Aku gak meteng. Disuwuk. Disowokno. Demon ta? Gak panas to? Gak apa adem? Adem. Adem to? Adem. Wong gak panas kok kon nyowo. Ancene bathukmu adem, gulumu adem, utekmu sing kopyor. Piye to mi aku kok serba salah to? Disowokno gak gelem, didukunno gak gelem. Nang paranormal. Aku normal mi, aku wedok asli. Aku normal, lek sampean gak ngaran normal. Kok iso? Awakmu lanang macak wedok. Ayo. Kurang ajar kon. Ate lanang macam wedok. Aduh, arek iki wong tuwa nang wong tuwa. Yo 6 iku lho, wingi. Nggih Bu nggih. Yo nemak mati sih. Wis tuwek to, Bu? Lho, kok golek wong tuwa lho. Umure 100 ponjol 3 dina ponjol sak jam 5 menit. Iki sing congok aku apa iki? Mati. Aja ngelono aku congok tak jeloki ngono ya. Kancamu keplek iki. Piye? Wong pinter wong pinter. Wong pinter iku nduk uner. Nduk gone Unisda, nduk Undar, iku dosen. Nduk kampus-kampus iku akeh wong pinter. Demi. Apa? Aku karo gak duwe kanca koncan. Tambah ngenes aku iku duwe kanca kon iku. Sampeyan iku lho lapo nangis iku lho lapo? Aku lho gak lapo-lapo aku kan pang nduk kene. Aku nangis kon karena kon keplek goblok bento congok. Akeh men sik mi. Kon wis cocok kakean pola meneng wae kon. Aku meneng. Suwe-suwe kok aku gregeten. Aku meneng nduk ndi? Kon biyen nurut aku ngenteni aku normal tak rabi dhewe kon. Lah ya aku meneng nduk ndi? Nang nguri kon. Nang buri. Nang nguri. Dul kamit. Nang buri ne rombongan kok. Kon lapo nang nguri rombongan ati ngujung kon. Kene lho. Lha ngeten lho gak nyambung, Mbak. Gak nekara hukum tak bunuh arek iki. Tolong Pak Dokon teko, Pak. Sampeyan wis tak omong ket wingi nang teko. Aku mek ngomong ambek iki suwe-suwe aku budreg. Bapak cek suwi ya. Koncoku Pak, iki ya kanca ya dulur tapi ya kurang ajar. Gak jelas koncoku Pak. Lah gak jelas e. Ceritane padha karo aku biyen. Aku biyen disia-sia wong lanang sampai diajar donya kuntek teko karo wong lanang. Oh. Ayo kon kate kentut kon ketara kon. Ane apa? Sampeyan tolong aku. Iki ceritane padha karo aku. Koncoku iki dianiaya bojone jenenge Rasa. Sampeyan kei jimat. Rene. Bolak-balik njaluk tolong duwe gak enek. Tak transfer. Tersersaper. Iki ya? Iki Sapa jenenge? Inge Rokaya Mudaia. Inga Rogaya Mudaia. Mudaia. Jojok. Kace. Yuk. Sini. Iku lho apa iku? Kolo apa iku? Iku lho klop-klop koyo konang. Dancuk. Gak nyambung. Sarape pedhot. Iki pekson, mek gak dipeksa gak gelem. Nggih paksa. Dipeksa kudu njaluk, aku tambah nono ya. Hah? Tambah nono. Lah kula ora apa? Supaya ucok nurut. Ucok nurut Rasa nurut. Ngono ya? Heeh. Cocok. Aku tambah nono.
karo piye iki lho? Supaya rasa manut. Jarene Mami. Oh, kudu semakin kereng, kurang kereng. Kurang kereng. Jeglangan idaan. Jeglang. Idaan jeglang. Ayo. Ayo. Ayo apa iku ayo. Wong kok. Awakmu kena apa? Aku jane gak kena apa-apa, Mbah. Lho ora kena apa-apa lho. Hah? Ora kena apa? Sik tak urus sik. Hah? Aku iki njaluk piandel supaya bojoku nurut. Kok gak kena apa-apa iki apa sih? Kulit-kulit wis kandel. Maksudnya njaluk cekelan. Aku tambah bingung ya. Mbah. Njaluk cekelan supaya bojoku rasa. Mbah sampe ndek BPKB tak cekelno. Jar cekelan to. BPKB kecilian sertifikat. Jimat. Tak cekelno, Mbah. Heh? Tak cekelno ya. Gosek, tenang. Tak takonane. Iki dokonku. Asline kon kuwi kenapa? Asli nih. Asli kulon Jombang. Lho. Sampe tadi wong tuwa kan. Apa bules kaya entot lho. Asli kulon Jombang, Mbah. Sapa sing karo kok tanggoku? Iki yo. Masa Asli kulon Jombang. iki yo. Jembek. Apa? Ora ditrong. Ngebali obat. Kacau. Ini lo grip Rong. Mau enak tuh. Ada. Ya. Nah. Ya. Ada. Oh. Pak Sonyu, nek gak gelem kaplok kono. Permasalahanmu aku roh. Kau iki kalah karo bojomu. Bojomu sembarang kali kok turuti. Bener. Iku salah kok. Bener. Tunggale iki Biyen. Kalau dindri. Ibarat bojoku mangan daginge, aku balunge. Balunge sareng gereng nek mangan. Asu bae. Lah terus Piye isane kalah karo awakmu bojomu? Tak kei. kayak apa? Tak kei donga ya jimat. Jimat apa, Mbah? Lah. Jimat sembarang kali akeh. Akeh, Mbah, jimat. Iya. Panas. Sakur. Nek kon kepengin menang karo bojomu, tak kei jimat. Ya. Lah wong ae. Loh. Nah, alah. Moncet. Masuk. Apa ini? Iki siluman ula entong. Torore rore. Kali guyon iki tinggale katung. Hah? Iki ngono ilate ula naga. Cong. Ilate ula naga. Ilate ula naga. Nek gawe iki plek tak kae donga kon. Dongane. Dongane ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut. Bang Bangtut, Oyote kolang-kaling. oyote kolang-kaling. Siapa yang entut Siapa yang ngentut menjadi maling? menjadi maling. Ya. Mi. Awakmu biyen kok ya ngene ta? Ya, aku terima duduk bang-bang itu tok. Apa? Bang-bang ceng barang. Tirokno. Ahai. Ayo. Ha! Kira maling. Iki piye? Anu, Pak,
ngapunten iki rada lemot. Dalam hati ya? Gak ada dalam hati langsung. Kon Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut, oyok kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Bisa. Bojomu kok ana ngene ta? Tuk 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 nurut. Ngono ya? Iya, iki kudu pengapesane wong lanang. Tuk tuk tuk. Iki mau kaya kurang mantep. Balen ana maneh. Balen Aja maneh. sampe keliru, kok keliru. Adep nanti. Oh ngadep ini. Lo kan ada bismillah ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Abang Badut, ayat ulang kali siapa yang kentut? Apa iki? Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bener. Bang Bangtut, oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Kayak sok coplok iki, Cak. Pakai lu kok. Wes dong. Bojomu tekan dong. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tok. Ayat ulang kali siapa yang kentut? Jadi maling. Dung dong tertolong ini. Duk duk duk. Ya, mesti bojomu terus. Terus gini. Ya, Ya. iso kan iso. Hah? Ya wes, Mbak. Engko tak transfer. Iku paranormalku, iku dukunku. Berarti sampai nek Tadi aku biyen ambek ucok iku ngamukan. terus ucok. Ketemu dukunku iku mau sok genah. Oh, berarti sampean gelek gak genah ya, Mi. Iya. Tambah candu, Mas. Loh, Mas. Mas. Sampeyan sidane piye? Sido nggawa arek 5 apa 10, Mas? Kok ceritane arek iku tambah situk engkas arek 11. Sidone kowe gendeng. Piye to, Mi? Wah, Kon lapo gembolku Daniel iki? menang. Loh, Iki lapo iki? Bang Tut. Bismillahirrahmanirrahim. Kon mangan apa nek bismillah iku? Aku ku ya Mas gak katik mangan apa-apa karo mami ku lek katik apa-apa. Wes katik. Dijawab. Bres ping telu nurut. Dosa Mi ditakoni bojo gak semangat. Iya. Menengo ki syarat. Wong lanang iku imame rumah tangga, nek ngomong apa-apa kudu dijawab. Apa maneh kon wong Otomatis aku wedok? dosa to Mi. Dosa. Lah, gak manut perintahe bojoku. Iya. Ditakoni aku gak. Kon mulai liwat ndi? Tak pateni saiki kon. Bojo. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut. Enak Bang BNI. Hah? BNI, BRI. Bungae titik. Bungae titik. Iya. Ana iki Bang mandi ini. Iya to Mi. Wes aja direken Bang Tut akan kolang kali. Tutupan kopengku. Kopengku tutupan. Tak tutup iki kuping. Bang. Allahu Akbar. Apa Iya, nek Semi. tutupan kuping tutup are. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtut, oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut Ate dianggap maling. Ya. Iki rada pupuyang meneh. Kon perintah nopo ae nuruti. Perintah nopo ae nur. Sayang. Perintah nopo ae nur. Sayang. Apa? I love you, Pul. Kon alep ju temenan ta? Kasih gendeng kon. Iki lho bojomu. Bojoku ndi? Iki lho. Loh iya Tidak sini. Jangan dekat. Jangan pegang dulu. Kasihan jangan colek dulu. Apa kamu belum tahu siapa namamu?
Ayo. Kok tak kei ping 3. Karep. Karep embo. Pokoke sampean badan masak. Terus karo mlebre. Iya. Coba. Iya. Lentut kok. Dong keripik hai tulang bawang bojoku ngelirik langsung matang-matang gaspol ndangan di gaspol ndangan Mas Ustaz. aku di sini sini Kon Mas. gak mas-masan gak mas-masan ayo Mas, aja kaya ngono Mas. mas-masan asal ayo kita ayo gak mas-masan gak ada mas-masan Aku nyerang jimatku lho. Dulu aja. Nah, balik nah. Yo sik to. ayo Sampai kudu tanggung jawab. Ana ngapa? Sumukanku teko sampean tak kene inge bojoku saiki ngamuk aku ditabuki. Awakmu? Iya. Ditapuki. Ya, Syukur. Lho. Nglumpuk kene. aku ngeluki, Pak. Nglumpuk kene. Kenapa aku iki? Suwe. iki sopo pisan Iki gak disuwun blase. Songkol. Oh, waras. Iya, sih. waras Mangmulo ya. Ya apa, Pak? Itu pelajaran. Iya, ya, Pak. Wah, dadi wong lanang aja sak wenang-wenang karo wedok. Wong wedok kalih sak wenang-wenang karo lanang. Lah karo kowe cek nurut wong wedok. Lah nurut iku keliru carane. Kudune. Ana tangga budak sing ditur. Ka ngono kan. Meneng. Saiki awakmu kudu nyadari. Sadar tak kan? Sadar. Sadar tak? Sadar, Pak. Sadar tak? Sadar. Nanti saya situ utul. Saiki ne. Ya, Pak. Padha sadare iki sesuatu contoh. Heeh. Rumah tangga gak oleh bencang cuweng, Gak oleh. gotse, Gak oleh menang-menangan. gak oleh menang-menangan, gak oleh kalah-kalahan, harus imbang. Saling mengerti. Lah, saiki ayo nang Tawang Sari. Kenapa? Lho, delok lo drup. Lakone apa ya, Cak? Ah, lakon Putri Solo.